Kanjeng Ibu ngaturaken ketiwasan. Aduh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ngaturaken ketiwasan. Kula badhe siran jamas wonten teng Sendarimin Nirmala. Lajeng wonten uditing praseponanipun Bathara kula badhe mangsa kayan kula kayan Mbak Ayu kula dalah. Saiki mengkene nggih wis aja wasana ayo. Tak kangge tumeka nang negara ing Purwacarita. Prabu Sirma Punggawa wektu dina iki bakal ngrawake Kyai Dalang Kandabana. Ayo diruwatkan Kyai Dalang Kandabana.